Ya no. Semangat golek pacar, guys. Sopo sing gawe matabrak? Matabrak endi aku? Rayune mimis-mimis saya cucur guys lambene. Lho lambe. Martabak apa matabrak? Aku njaluk matabrak ya. Boleh adem ya lek kulkas. Kono regane ndi? Ku jenengan. Ya, alhamdulillah. Kenapa Joko? Tapi Joko ngelek wadah. Sampai membosankan. Assalamualaikum guys. Ini Indonesia makan. Makan apa ini? Bakar goreng. Alat goreng. Jare konco. Ane apa lagi kesorot lagi. Cinderella. Ku apa kowe? Lontong. Lho ora lontong to? Lho kowe ngomong ah. Makan lontong, guys. Yo, jos. Enak ora iki? Eh? Kok ora sendok ae. Kulupane aku. Mah aku. Lontongnya panganan kowe rumangan apa-apa luwe ya.
Lontong, guys. Cepetan ke sini setelah habis. Ulam nyolong nih. Ya ampun. Nek gini sih gini kini dari kulit di sini gini bapak kan kini kini bagaimana nih uang ini guys. Halo, assalamualaikum guys. Gorengan. Kampung Cukup ayam lalap, ayam lalap iki guys. Ndang rene selak entek ya alame apa kuwi? Ayam lalap. Iki ikan goreng. Lele ora ketok, lele gorenge. Lele lalap iki padha lho. Lalap nek ya. Iki lele monggo. Maem dereng. Dereng ajeng pesen. Sik ngenteni kancaku. Wah, lele ini gudi, guys. Pada si tuku. Leduh. Satu ugut. Hai. Katoki me ari di